spesial buat Rio Gendeng. Rio Gendeng Cikampek. Mas Dona. Mas Narno. Besar Pulau Gadung, Kampung Jati, Kampung Jati. Yuk dek, kancane dipikir no. Oh, kancane dipikir no. Info masih, info masih. Ah, info masih. Info masih. Info masih. Sabdo Pandit. Sampai jumpa.
wayahe, Pak. Dek Fitri. Oh, durung wayahe, Dek. Kancane dipikir no info masih info. Info masih iki bablaske napa, Pak? Jenang gula, Dek, Pak. Saking keluarga besar Kampung Jati Pulau Gadung. Ini bapaknya request gubuk asmoro, Pak. Yeah, nanti. Iki jenang gula dulu. Yo. Yeah. Oh, bos ayam. Siap. Sabtu pagi terakno. Mekke wonten tepung kanji. Ada spesial wonten Happy nggih. Monggo kaita spesial buat terus wis gambar. Bu ning rong sing dhewe jenang gula. Mau nyanyi bareng mungkin. Oke kata rek sek kesehatan nggih Bapak Ibu tamu dengan tiyas kami menikmati. Bapak Ibu keluarga besar Pulau Gadung atau sebuah nuwun Bu Nengro ke 14 ke capek gunung Om Budiono di kejamat kanji Om Bijar masuk Aita ini kita seminar pamutan spesial buat Bu Ningrum nggih kalian Ibu Bapak pake sak bibaripun niki bablaske caping gunung nggih apa kowe pancen ora kelingan jamane dek piye nek sayu kowe janji Jati Pulau Gadung. Wong sapa Gadung. Monggo kang padha berkahi. Ayo dia ikut aja ke Mas ya. Gadung. Ayo kita joget Mas. Turun
Seragen ke bablasnya gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Sokor bisa nyawa gunung desa jadi aja dene ora elang gone podo pasukan batik gubuk asmo. Juga masih spesial buat tulus streaming. Moga pasukan batik sehat berkas dage mawon nggih Bu nggih. Dan iki mengke wonten angel. Iki wonten tepung kanji. Mbak Heti nanti siap-siap iki bergabung sama Nyu Sopo Nyono. Nggih, iki wonten semu. Yuk ditutup Kak.